Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pepanggihan maneh anak-anakku, para siswa kelas 9 ing media pasinaon basa Jawa. Muga-muga kabeh sing padha nonton video iki pinaringan sehat lan tetep semangat. Anak-anakku, para siswa kelas 9, ing piwulangan kapisan iki bab kang dirembuk kanthi tema teknologi. Lan bakal mbabar wawasan ngenani teks hasil observasi. Observasi kuwi panliten, menawa ing basa Indonesia diarani penelitian. Pangertene teks laporan hasil observasi yaiku teks kang duweni sisi panjabaran kanthi umum utawa laporan saka hasil kegiatan pengamatan. Teks laporan observasi uga diarani teks klasifikasi amarga ngemu klasifikasi babagan jenis-jenis bab adhedhasar tetengere. Uga duweni tujuan kapisan ngluwari perkara tertentu kanthi ringkes utawa efektif. Ngluwari kuwi padha karo ngudari. Kaping pindho, nemokake teks lan cara sing inovatif. Kaping telu, nindakake pengawasan lan benerake sing salah. Pungkasan yaiku mangerteni pangrembakane sawijining bab. Lan panganggone teks laporan hasil observasi yaiku kanggo aweh laporan tanggung jawab awit saka kegiatan. Njur njlentrehake dasar saka panyusunan kawicaksanaan pamilihan utawa pangluaran prekaran saka pangamatan. Katelu, sarana kanggo pendokumentasian. Nomor 4, sumber warta kang bisa dipercaya. Saiki sing dadi tetenger utawa ciri-ciri teks laporan hasil observasi yaiku kudu asifat objektif, global lan universal. Lanjut, ditulis adhedhasar kasunyatan utawa fakta awit penelitian kang ditindakake. Jadi laporan hasil observasi iki kudu ditulis miturut panelitian sing wis ditindakake. Ditulis kanthi jangkep lan sampurna. Objek kang dirembuk utawa dibahas yaiku objek tunggal. Informasi teks mujudake hasil panelitian sing aktual lan kadukten bener. Sifat teks laporan hasil observasi. Jadi teks laporan hasil observasi kuwi kudu asifat informatif. Apa kuwi ya kuwi kudu bisa menehi informasi sing migunani kanggo sing maca. Kudu asifat komunikatif. Ampiye sing maca kuwi kudu diceritani paneliti, basane kudu gampang dimangerteni. Uga kudu asifat objektif. Tegese teks laporan mau kudu anyar lan adhedhasar kasunyatan. Saiki kita bakal mbabar wawasan mengenai struktur teks laporan hasil observasi. Sing dadi punjeling kuwi wis arupa teks. Ana telu sing dadi struktur teks laporan hasil observasi yaiku 1. Definisi umum. Terangan utawa bagian sing nerangake titian utawa ciri-ciri barang, tanda, lan sapanunggalane. 2. Deskripsi bagian utawa klasifikasi.
yaiku perangan sing monto-monto manut jeneng utawa kelompoke, utawa perangan sing nerangake kegambaran sing luwih rinci. Monto-monto iku apa to? Monto-monto ku bagi-bagi. Telu, deskripsi manfaat utawa kagunan, yaiku perangan sing mujudake dudukan utawa kesimpulan saka asile observasi. Iki ana tuladha para siswa pelajaran kepiye anggone nyusun struktur teks laporan hasil observasi. Jadi, anggap wae iki wis ana teks laporan hasil penelitian utawa observasi mau, banjur sampeyan kabeh bisa monto-monto miturut strukture. Ampri yang lebih gampang bisa nganggo tabel kaya iki. Kapisan definisi umum yaiku goleki sing dadi titikane utawa cirine teks laporan mau. Kaya tuladha iki sing dadi titikane yaiku panliten ngenani sampah. Banjur kapindho goleki deskripsi bagian, yaiku perangan sing bagi-bagi mengklasifikasi. Ana teks iki tuladhane perangane sampah. Ana sampah awujud plastik, ana sampah cair, padat lan sapanunggalane. Pungkasan sing kudu digoleki yaiku deskripsi manfaat. Yaiku goleki ana sajroning teks apa kang dadi manfaate, apa sing bisa migunani kanggo sing maca. Anak-anakku, para siswa kelas 5, iki ana gladhen kanggo sampeyan. Ana tugas kapisanan basa Jawa. Tugase 1. Wacanan kanthi promati, wacan kang irah-irahane gawe gas LPG dhewe bisa murut 24 jam stop. Negone sakwise iki uga wis tak cakne wacane, utawa menawa awakmu gawe buku kitab basa kelas 9 bisa dicekak apa kono. Nomor 2, banjur gawe ana struktur teks laporan hasil observasi. Tuladhane uga wis tak babarne ning slide sakdurunge iki. Nomor 3, struktur teks laporan hasil observasi iki digarap ing kertas folio lan ditulis tangan wae. Kanggo tugasmu sing sepisan yaiku maca kanthi premati, iki wacane. Iki tutukane wacan ing dhuwur. Wacan iki bisa dibulan-baleni nanti awakmu bisa nemokake struktur teks laporan hasil observasi. Tutukane wacan meneh yo, nak. Iki uga bisa awakmu membuka buku Kirtia Basa kelas 9. Ing sajroning kono uga enek wacan teks iki. Anak-anakku, para siswa kelas 5, cukup sami pasinaon dina iki. Matur nuwun marang kawigatosanipun. Muga-muga apa kang kababar mau bisa migunani. Aja lali tugas dilampunake. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pepanggihan maneh anak-anakku, para siswa kelas 9 ing media pasinaon basa Jawa.
Muga-muga kabeh sing padha nonton video iki pinaringan sehat lan tetep semangat. Anak-anakku, para siswa kelas 5, ing piwulangan kapisan iki bab kang dirembuk kanthi tema teknologi. Lan bakal mbabar wawasan ngenani teks hasil observasi. Observasi kuwi panliten, menawa ing basa Indonesia diarani penelitian. Pangertene teks laporan hasil observasi yaiku teks kang duweni isi panjabaran kanthi umum utawa laporan saka hasil kegiatan pengamatan. Teks laporan observasi uga diarani teks klasifikasi amarga ngemu klasifikasi babagan jenis-jenis bab adhedhasar tetengere. Uga duweni tujuan kapisan ngluwari perkara tertentu kanthi ringkes utawa efektif. Ngluwari kuwi padha karo ngudari. Kaping pindho, nemokake teks lan cara sing inovatif. Kaping telu, nindakake pengawasan lan benerake sing salah. Pungkasan yaiku mangerteni pangrembakane sawijining bab. Lan panganggone teks laporan hasil observasi yaiku kanggo aweh laporan tanggung jawab awit saka kegiatan. Njlentrehake dasar saka panyusunan kawicaksanaan pamilihan utawa pangluaran prekaran saka pangamatan. Katelu, sarana kanggo pendokumentasian. Nomor 4, sumber warta kang bisa dipercaya. Saiki sing dadi tetenger utawa ciri-ciri teks laporan hasil observasi yaiku kudu asipat objektif, global lan universal. Banjur ditulis adhedhasar kasunyatan utawa fakta awit panliten kang ditindakake. Jadi laporan hasil observasi iki kudu ditulis miturut panliten sing wis ditindakake. Ditulis kanthi jangkep lan sampurna. Objek kang dirembuk utawa dibahas yaiku objek tunggal. Informasi teks mujudake hasil panliten sing aktual lan kadukten bener. Sifat teks laporan hasil observasi. Teks laporan hasil observasi kuwi kudu asipat informatif. Apa kuwi? Ya kuwi kudu bisa menehi informasi sing migunani kanggo sing maca. Kudu asipat komunikatif. Ampiye sing maca kuwi kalau diceritani panliti, basane kudu gampang dimangerteni. Uga kudu asipat objektif. Tegese teks laporan mau kudu anyar lan adhedhasar kasunyatan. Saiki kita bakal mbabar wawasan mengenai struktur teks laporan hasil observasi. Sing dadi punjeling kuwi wis arupa teks. Ana telu sing dadi struktur teks laporan hasil observasi yaiku 1. Definisi umum. Terangan utawa bagian sumberangake titian utawa ciri-ciri barang, tondo, lan sapanunggalane. 2. Deskripsi bagian utawa klasifikasi yaiku perangan sing monto-monto manut jenis utawa kelompoke utawa perangan sing nerangake
kegambaran sing luwih rinci. Monto-monto kuwi apa ta? Monto-monto kuwi bagi-bagi. Telu, deskripsi manfaat utawa kagunan, yaiku perangan sing mujudake tututan utawa kesimpulan saka asile observasi. Iki ana tuladha para siswa kelas kepiye anggone nyusun struktur teks laporan hasil observasi. Tapi anggap wae iki wis ana teks laporan hasil panliten utawa observasi mau, banjur sampeyan kabeh bisa monto-monto miturut strukture. Ampri luwih gampang bisa nganggo tabel kaya iki. Kapisan definisi umum yaiku goleki sing dadi titikane utawa cirine teks laporan mau. Kaya tuladha iki sing dadi titikane yaiku panliten ngenani sampah. Banjur kapindho goleki deskripsi bagian, yaiku perangan sing bagi-bagi mengklasifikasi. Ana teks iki tuladhane perangane sampah. Ana sampah awujud plastik, ana sampah cair, padat lan sapanunggalane. Pungkasan sing kudu digoleki iku deskripsi manfaat. Yaiku goleki ana sajroning teks apa kang dadi manfaate, apa sing bisa migunani kanggo sing maca. Anak-anakku, para siswa kelas 5, iki ana gladhen kanggo sampeyan. Ana tugas kapisanan basa Jawa. Tugase 1. Wacanan kanthi promati, wacan kang irah-irahane gawe gas LPG dhewe bisa murid 24 jam non-stop. Negone slide sakwise iki uga wis tak cakne wacane, utawa menawa awakmu gawe buku kirti basa kelas 9 bisa dibuka ana kono. Nomor 2, banjur golek ana struktur teks laporan hasil observasi. Tuladhane uga wis tak babarne ning slide sadurunge iki. Nomor 3, struktur teks laporan hasil observasi iki digarap ing kertas folio lan ditulis tangan wae. Kanggo tugasmu sing sepisan yaiku maca kanthi premati, iki wacane gawe gas LPG dhewe bisa ngurut 24 jam non-stop irah-irahane. Diwaca sing tenanan, banjur engko digoleki struktur teks laporan hasil observasi. Iki tutukane wacan ing dhuwur. Wacan iki bisa dibolen-baleni nanti awakmu bisa nemokake struktur teks laporan hasil observasi. Tutukane wacan meneh yo, nak. Iki uga bisa awak membuka buku kirtia basa kelas 9. Ing sajroning kono uga enek wacan teks iki. Anak-anakku, para siswa kelas 9, cukup sami pasinaon dina iki. Matur nuwun marang kawigatosane. Muga-muga apa kang kababar mau bisa migunani. Aja lali tugas dirampungake. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pepanggihan maneh anak-anakku, para siswa kelas 9 ing media pasinaon basa Jawa. Muga-muga kabeh sing padha nonton video iki pinaringan sehat lan tetep semangat. Anak-anakku, para siswa kelas 9 ing piwulangan kapisan iki bab kang dirembuk kanthi tema teknologi lan bakal babar wawasan ngenani teks hasil observasi. Observasi kuwi panliten, menawa ing basa Indonesia diarani penelitian. Pangertene teks laporan hasil observasi yaiku teks kang duweni sisi panjabaran kanthi umum utawa laporan saka hasil kegiatan pengamatan. Teks laporan observasi uga diarani teks klasifikasi amarga ngemu klasifikasi babagan jenis-jenis bab adhedhasar tetengere. Uga duweni tujuan kapisan ngluwari perkara tertentu kanthi ringkes utawa efektif. Ngluwari kuwi padha karo ngudari. Kaping pindho, nemokake teks lan cara sing inovatif. Kaping telu, nindakake pengawasan lan benerake sing salah. Pungkasan yaiku mangerteni pangrembakane sawijining bab. Lan panganggone teks laporan hasil observasi yaiku kanggo aweh laporan tanggung jawab awit saka kegiatan. Njur njlentrehake dasar saka panyusunan kawicaksanaan pamilihan utawa pangluaran prekaran saka pangamatan. Katelu, sarana kanggo pendokumentasian. Nomor 4, sumber warta kang bisa dipercaya. Saiki sing dadi tetenger utawa ciri-ciri teks laporan hasil observasi yaiku kudu asifat objektif, global lan universal. Lanjut, ditulis adhedhasar kasunyatan utawa fakta awit penelitian kang ditindakake. Jadi laporan hasil observasi iki kudu ditulis miturut penelitian sing wis ditindakake. Ditulis kanthi jangkep lan sampurna. Objek kang dirembuk utawa dibahas yaiku objek tunggal. Informasi teks mujudake hasil panlitian sing aktual lan kadukten bener. Sifat teks laporan hasil observasi. Jadi teks laporan hasil observasi kuwi kudu asifat informatif. Apa kuwi ya kuwi kudu bisa menehi informasi sing migunani kanggo sing maca. Kudu asifat komunikatif. Ampiye sing maca kuwi kudu diceritani panliti, basane kudu gampang dimangerteni. Uga kudu asifat objektif. Tegese teks laporan mau kudu anyar lan adhedhasar kasunyatan. Saiki kita bakal babar wawasan mengenai struktur teks laporan hasil observasi. Sing dadi punjeling kuwi wis arupa teks. Ana telu sing dadi struktur teks laporan hasil observasi yaiku 1. Definisi umum. Terangan utawa bagian sing nerangake titian utawa ciri-ciri barang, tanda, lan sapanunggalane. 2. Deskripsi bagian utawa klasifikasi.
yaiku perangan sing monto-monto manut jeneng utawa kelompoke, utawa perangan sing nerangake kegambaran sing luwih rinci. Monto-monto iku apa to? Monto-monto ku bagi-bagi. Telu, deskripsi manfaat utawa kagunan, yaiku perangan sing mujudake dudukan utawa kesimpulan saka asile observasi. Iki ana tuladha para siswa pelajaran kepiye anggone nyusun struktur teks laporan hasil observasi. Tapi anggap wae iki wis ana teks laporan hasil penelitian utawa observasi mau, banjur sampeyan kabeh bisa monto-monto miturut strukture. Ampri yang lebih gampang bisa nganggo tabel kaya iki. Kapisan definisi umum yaiku goleki sing dadi titikane utawa cirine teks laporan mau. Kaya tuladha iki sing dadi titikane yaiku panliten mengenai sampah. Banjur kapindho goleki deskripsi bagian, yaiku perangan sing bagi-bagi mengklasifikasi. Ana teks iki tuladhane perangane sampah. Ana sampah awujud plastik, ana sampah cair, padat lan sapanunggalane. Pungkasan sing kudu digoleki yaiku deskripsi manfaat. Yaiku goleki ana sajroning teks apa kang dadi manfaate, apa sing bisa migunani kanggo sing maca. Anak-anakku, para siswa kelas 5, iki ana gladhen kanggo sampeyan. Ana tugas kapisanan basa Jawa. Tugase 1. Wacanan kanthi promati, wacan kang irah-irahane gawe gas LPG dhewe bisa murut 24 jam non-stop. Negone sakwise iki uga wis tak cakne wacane, utawa menawa awakmu gawe buku kitab basa kelas 9 bisa dibuka apa kono. Nomor 2, banjur gawe ana struktur teks laporan hasil observasi. Tuladhane uga wis tak babarne ning slide sakdurunge iki. Nomor 3, struktur teks laporan hasil observasi iki digarap ing kertas folio lan ditulis tangan wae. Kanggo tugasmu sing sepisan yaiku maca kanthi premati, iki wacane. Iki tutukane wacan ing dhuwur. Wacan iki bisa dibulan-baleni nanti awakmu bisa nemokake struktur teks laporan hasil observasi. Tutukane wacan meneh yo. Nah, iki uga bisa awakmu membuka buku Kirtia Basa kelas 9. Ing sajroning kono uga enek wacan teks iki. Anak-anakku, para sekolah kelas 5, cukup samini pasinaon dina iki. Matur nuwun marang kawigatosane. Muga-muga apa kang kababar mau bisa migunani. Aja lali tugas dirampunake. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pepanggihan maneh anak-anakku, para siswa kelas 9 ing media pasinaon basa Jawa. Muga-muga kabeh sing padha nonton video iki
pinaringan sehat lan tetap semangat. Anak-anakku, para siswa kelas 9, ing piwulangan kapisan iki bab kang dirembuk kanthi tema teknologi. Lan bakal babar wawasan ngenani teks hasil observasi. Observasi kuwi panliten, menawa ing basa Indonesia diarani penelitian. Pangertene teks laporan hasil observasi yaiku teks kang duweni sisi panjabaran kanthi umum utawa laporan saka hasil kegiatan pengamatan. Teks laporan observasi uga diarani teks klasifikasi amarga ngemu klasifikasi babagan jenis-jenis bab adhedhasar tetengere. Uga duweni tujuan kapisan ngeluari perkara tertentu kanthi ringkes utawa efektif. Ngeluari kuwi padha karo ngudari. Kaping pindho, nemokake teks lan cara sing inovatif. Kaping telu, nindakake pengawasan lan benerake sing salah. Pungkasan yaiku mangerteni pangrembakane sawijining bab. Lan panganggone teks laporan hasil observasi yaiku kanggo aweh laporan tanggung jawab awit saka kegiatan. Njlentrehake dasar saka panyusunan kawicaksanaan, pamilihan utawa pangluaran prekaran saka pangamatan. Katelu, sarana kanggo pendokumentasian. Nomor 4, sumber warta kang bisa dipercaya. Saiki sing dadi tetenger utawa ciri-ciri teks laporan hasil observasi yaiku kudu asifat objektif, global lan universal. Banjur ditulis adhedhasar kasunyatan utawa fakta awit panliten kang ditindakake. Jadi laporan hasil observasi iki kudu ditulis miturut panliten sing wis ditindakake. Ditulis kanthi jangkep lan sampurna. Objek kang dirembuk utawa dibahas yaiku objek tunggal. Informasi teks mujudake hasil panliten sing aktual lan kadukten bener. Sifat teks laporan hasil observasi. Jadi teks laporan hasil observasi kuwi kudu asifat informatif. Apa kuwi ya kuwi kudu bisa menehi informasi sing migunani kanggo sing maca. Kudu asifat komunikatif. Amriye sing maca kuwi kalau diceritani panliti, basane kudu gampang dimangerteni. Uga kudu asifat objektif. Tegese teks laporan mau kudu anyar lan adhedhasar kasunyatan. Saiki kita bakal babar wawasan mengenai struktur teks laporan hasil observasi. Sing dadi punjering kuwi wis arupa teks. Ana telu sing dadi struktur teks laporan hasil observasi yaiku 1. Definisi umum. Terangan utawa bagian sing nerangake titian utawa ciri-ciri barang, tanda, lan sapanunggalane. 2. Deskripsi bagian utawa klasifikasi yaiku perangan sing monto-monto manut jenis utawa kelompoke utawa perangan sing nerangake kegambaran sing luwih rinci. Monto-monto iku apa to? Monto-monto ku bagi-bagi. 3.
deskripsi manfaat utawa kagunan, yaiku perangan sing mujudake tuntutan utawa kesimpulan saka asile observasi. Iki ana tuladha para siswa pelajar kepiye anggone nyusun struktur teks laporan hasil observasi. Tapi anggap wae iki wis ana teks laporan hasil panliten utawa observasi mau, banjur sampeyan kabeh bisa monto-monto miturut strukture. Ampri yang luwih gampang bisa nganggo tabel kaya iki. Kapisan definisi umum yaiku goleki sing dadi titikane utawa cirine teks laporan mau. Kaya ini tulodo iki sing dadi titikane yaiku panliten ngenani sampah. Banjur kapindho goleki deskripsi bagian, yaiku perangan sing bagi-bagi mengklasifikasi. Ana teks iki tuladhane perangane sampah. Ana sampah awujud plastik, ana sampah cair, padat lan sapanunggalane. Pungkasan sing kudu digoleki yaiku deskripsi manfaat. Yaiku goleki ana sajroning teks apa kang dadi manfaate, apa sing bisa migunani kanggo sing maca. Anak-anakku, para siswa kelas 5, iki ana gladhen kanggo sampeyan. Ana tugas kapisanan basa Jawa. Tugase 1. Wacanan kanthi promati, wacan kang irah-irahane gawe gas LPG dhewe bisa murut 24 jam non-stop. Negone sakwise iki uga wis tak cakne wacane utawa menawa awakmu gawe buku kirja basa kelas 9 bisa dicekak apa kono. Nomor 2, banjur golek ana struktur teks laporan hasil observasi. Tuladhane uga wis tak babarne ning slide sakdurunge iki. Nomor 3, struktur teks laporan hasil observasi iki digarap ing kertas folio lan ditulis tangan wae. Kanggo tugasmu sing sepisan yaiku maca kanthi premati, iki wacane. Iki tutukane wacan ing dhuwur. Wacan iki bisa dibolen-baleni nanti awakmu bisa nemokake struktur teks laporan hasil observasi. Tutukane wacan meneh yo, nak. Iki uga bisa awakmu buka buku kirja basa kelas 9. Ing sajroning kono uga enek wacan teks iki. Anak-anakku, para siswa kelas 5, cukup samini pasinaon dina iki. Matur nuwun marang kawitatasane. Muga-muga apa kang kababar mau bisa migunani. Aja lali tugas dilampungake. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.